Kodiji patur kuking panuwun ingkang tanpa pinan katur kunjuk dumateng Risang Cundaka. Minangka sulih saniro saking kadang pisan matur kanthi tatas tipis wijang gamblang datan tumpang suh. Kodiji sagung para tamu kakung Sumra Putri. Kebareng tumapak ing adi cara ingkang salajengipun ambok bilih sriat meja pinanganten arasa jengkar saking sasana palenggahan tumuju mring sasana busana ingkang kepar sedya rucat busana nalendra gumantos busana satriya pamintaku nimasitase katut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine datan genggang sakrambut lamun atuh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih tu pindo mimilan mintuno ayo nimas bareng ana tepi wajib situasi beraya monggo saking vista nada ngaturaken langkamipun. Aku kan setia satu Bye.
sampun katur. Sampun katur wonten setya tuhu ya, Nak. Nggih. Aja lungguh dhisik, no. Gantosan rumiyin to apa? Oh, ono. Nggih, sirku ki arek loro-loro lho, Nak. Oh, ngaten kali-kali. Mengko nek dikira munggah pisan napa kirang ngaten? Ora mampu ngono saja. Oh, ngaten. Biasane biasane ping pinten? Biasane ya ping kalih, Mas. Oh, niku pun sing kari dhe pun kalih. Bawa ini tok. Kanto bawa ini tok dikini. Napsu ini wis ora ono. Iki no uga sampetan karya juru panginceng ya no. Soko GSW. Saking putih niku. Video syuting miwah foto. Mau aku ya sebut no to mas. Lha ora ngerti jenenge. Mboten usah disebut mungkin wanda tercemar kula. Eh piye no? Enzi, pripun setunggal meling. Lho, jono. Napa niki mbok menawi enten pamundutan noten lho, Bu, napa niki? Menika saking pangobyonging kurang pinanganten king mojo bulus, Nak. Enzi. Monggo, Bu, ngersakaken lagu napa? Nggih, Bapake mbok menawi enten pamundutan lagu napa ngaten, Pak? Ano. Enten, Pake. Wau nyanyi no kok kados jenengan. Heeh. Pripun? Nggih, nembang kali nyanyi sami mawon, Pak. Niku beda-beda basa mawon. Ya, pendone karo nyekar. Enzi. Oh Tiara, mbaknya mau nyanyi. Betul. Kulo mawon, nanti. Biasanya nek kulo niku bayar loh mbak. Nek wakil. Okay. Nek wakil 75. Oke. Nek jenengan pripun. Ngenyangi dhewe 50. Gojekan ya mbak, nanti. Tiara nge. Tiara. Nge monggo, meniko dipun rahapi bedaran kang sabun ke parang sumedyo. Sangking kang kagungan karso. Nge monggo sarang-sarang kaya konco-konco. Vista Nada. Yeah.
Tiara. Sampun katuro Tiara. Matur sembahun. Menika sareng-sareng kalian konco-konco Vista Radio kesabetan. Sake berkat-katang sake audio sound system. Oke Irva Salon Pupura Solo. Oke. ISV video syuting biwah foto nggih menika kawistara Sriat Mojo Pinanganten saribit sampun kepareng paripurna anggenipun hanget dibusana kasatriyan kepareng sedya malih lenggah wonten ing sasana Palenggan nurinjih wonten ing sasana Setinggil Binaturata ngaten nggih sanggiyaning para tamu kakung Sumana Putri kepareng apa bilih Sriat Mojo Pinanganten sampun lenggah kepareng sedya arasa nyuwun berkah pangestu lumantar foto sesarengan kalian Sriat Mojo Pinanganten kepareng keluarga agung Pinanganten Putri utawi keluarga agung pejaripun Bopo Hermanto miwah Ibu Sunarti ingkang kepareng kasebat asmane mangke monggo daya-daya cengkar saking sasana Palenggan tumuju mring sasana Pinajang angapit punang Pinanganten saperlu kapendet gambaripun utawi kafoto ngaten nggih ingkang kos pindah pejaripun Bopo Temang ingkang hanya peng pusat pusaran adil Desa Suluk nggih monggo Bopo Temang sekalian utawi Bopo Lurah sekalian kepareng foto kalian Sriat Mojo Pinanganten kalajengaken pejaripun Bopo Mulyono sekalian kalajengaken pejaripun Bopo Rusni sekalian kelajeng akan penjadipun Bopo Setu sekalian tan kantun penjadipun Bopo Dipo sekalian Pani sekalian kelajeng akan Bopo Suparni sekalian kelajeng akan Bopo Saduri sekalian kelajeng akan jadipun Bopo Sarnu miwah Bopo Sulmati kelajeng akan Ibu Hermini miwah Ibu Suprih kalajengaken menjadipun Bopo Didik Suparkus sekalian kalajengaken Bopo Supri sekalian kalajengaken janipun Bopo Suparmianto sekalian kalajengaken Bu Purwanto miwah Dik Siva kalajengaken Mas Andri miwah Dik Dini kalajengaken Mas Sugeng miwah Dik Dayang kalajengaken Mas Edi Marsono sekalian kalajengaken Mas Eko sekalian kalajengaken Mas Harno sekalian kalajengaken Bopo Tamiran sekalian lajeng katur kunjuk dumateng penjaripun Bopo Warasi sekalian penjaripun Ibu Suparmi sekalian kalajengaken Mas Supriyono sekalian kalajengaken Bopo Yanto sekalian kalajengaken Mas Ridwan sekalian monggo keluarga agung Pinanganten Putri utawi keluarga agung saking penjaripun Bopo Hermanto miwah Ibu Sunarti miak sepining kahanang tasih sareng-sareng kalian konco-konco saking Vista Nada monggo kepareng foto lanugi mbok pilih mangke kepareng nderekaken sagunging para kadang-kadang sinoman paripurno anggenipun asung dedaharan dumateng sagunging para tamu monggo sareng-sareng kalian konco-konco Vista Nada monggo ingkang kasebat asmane tinggal kegancangan foto kalian Sriat Mojo Pinanganten. Nggih, matur sembah nuwun Bopo. Nggih. Berpisah
bangsaku lagu ki mangko duwowo. Nggih. Niki wau diulur-ulur soalnya Bapak. Lah iya berarti kok ora ning pucuke nang bongkote iki piye ngono. Nggih. Nggih. Pripun? Nggih, niki wonten pamundutan Bapak. Oh, tasih wonten pamundut. Setunggal malih. Setunggal malih. Saking Pak Kades. Wah, saking Pak Kades. Wah, lah iki ora wani nek arek orang lu jelas ora wani iki. Jee, request dari Pak Kades buat mempelai berdua. Buat mempelai berdua. Katanya tidak boleh dibanting-banting. Wow, ora dibanting-banting ke? Oh, langgeng mboten asal dibanting-banting nih, tapi oleh kok dibanting-banting nih, karo sing manten tua, karo manten sudah lama gitu maksudnya. Yeah, nuwun sewu niko setunggal akun malih, gih. Panyuwun saking pejaripun Bapak Demang, gih gue samarin nih ora disuruti terus jaluk surat angel. Aku ngian rono radio anu. Jee, pepundene gih Bapak. Anggeh no. Gih. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Bapak Demang. Monggo langsung kemawan. Wongko. Alon-alon, yeah. Wong kok ngin saing-saing ke ya mesti kalah. Tak oya au aku ya ora mampu mong thank you.
Matur sembah nuwun Bapak Temang. Aja dibanding-bandingke sampun kepareng katoraken. Dhumateng Sagung para tamu kakung Sumah Putri Damar Mancung Cinumet ya ketemedal ingkang sampun kepareng sonten. Nggih, etoke selak ajeng jawah adicara kepareng dipun lajengaken nggih. Nggih. Dhumateng Sagung ing para tamu kakung Sumah Putri tumapak ing adicara ingkang selajengipun dhumateng menggah atur pambagya harja yuwana tuwin panampi. Kalajengaken waosan donga. Kepareng pancenipun Bapa Harmanto boten saged kepareng matur piyambak namung gandhek jroning jangga. Pramila hanyaraya dumateng pancenipun Bapa Saifuddin Jufri. Pramila dumateng pancenipun Bapa Saifuddin Jufri kepareng jengkar saking sasana Palenggan tumuju mring sasana Pambyawara. Dhumateng